Keris iki dudu nampa saka biasa, ananging sawijining lambang jiwa, wewarah urip lan warisan budaya sing ngandhut nilai luhur. Ing sajroning keris pinanggonan antara jagat kasar lan jagat alus, antara niat lan laku, antara leluhur lan turunane. Kabeh elemen ing keris wiwit saka dapur, pamor nganti tangguh iku duwe makna lan filosofi kang jero. Ing budaya Jawa, utamane miturut pandangane para katresnantos sanaji, keris iku minangka urip kang ndelik, makhluk alus kang bisa nulung utawa marai gumantung marang laku pemilike. Mula saka kuwi, nyandra keris kudu nganggo rasa, ora mung ngandharake wujud fisik, ananging uga nyelami roh lan tuah kang nyawiji ana ing sajroning keris punika. Dapure Kebo Teki iku salah siji dapur lulus sing mawa ricikan, kembang kacang, lambe gajah siji utawa loro, greneng lan blombangan. Dapur iki nglambangake kekuatan lan kesabaran. Ing budaya pewayangan, Kebo Teki iku digambarke kaya Semar, suwung nanging kuwasa, lemah lembut ananging tegas. Kebo iku lambang kekuatan, ananging Teki utawa alang-alang iku nglambangake ketekunan lan daya tahan. Kebo Teki tegese kekuatan kang resep karo ketekunan. Urip kudu sabar, kuat nampa cobaan lan tetep ngadepi apa wae kanthi tulus. Dalang asring nyebut iki minangka pusaka kanggo wong kang sing nglakoni laku prihatin ananging tetep kuat jiwa lan ragane. Tuah ing dapur iki yaiku nambah kasekten batin, perlindungan saka niat ala utawa gangguan gaib, ngundang rasa wasis lan waskita, cocok kanggo wong kang dadi pemimpin utawa wong kang duwe tanggung jawab sosial gedhe. Pamore wos wutah utawa beras wutah iku pamor mlumah, nuduhake kasuburan lan berkah. Miturut ilmu spiritual, pamor iki maknane panguripan kang kabak berkah saka Gusti, kaya beras kang tumpah, ateges rejeki ora tau kurang yen niat lan tindakane bener. Wos wutah nglambangake rasa syukur lan welas asih. Wong kang duweni pamor iki nggambarake seneng mbagekake, ora eman lan murah rejeki. Dalang asring nyandak pamor iki karo lakon-lakon kaya Pandhawa ora dadi raja. Nalika ketulusan Pandhawa entuk ganjaran kasih lan kamulyan. Tuwahe pamor wos putah ya iku narik rejeki lan kelancaran usaha, nambah rasa syukur lan narima ing urip, bangun harmoni omah tangga lan kanca kerja, cocok kanggo wong kang dagang utawa pengusaha. Pangguhe Pajajaran iku ngetutake jaman kerajaan ing Tatar Sunda. Keris tangguh iki umume gagah, bilai gedhe lan kandel, makili watak kesatria lan wani. Ing pakeliran, tangguh iki kerep disambungake karo karakter Bima utawa Gatotkaca, wong kang kuat lahir batin lan setya marang kabeneran. Tangguh Pajajaran nglambangake kekarepan kuat kanggo mbela bebener lan keadilan. Masyarakat Sunda lan Jawa ndeleng iki minangka warisan budaya saka jaman kasekten kang wis ilang, nanging semangate tetep urip ing keris pusaka. Tuah tangguh Pajajaran ya iku ngunduh kawibawan lan karismatik, nambah kapribaden kang teguh lan ora gampang digoyang, perlindungan saka serangan gaib lan niat ala,
cocok kanggo wong kang dadi pemimpin utawa pelindung. Keris kebo teki pamorwa swutah tangguh pajajaran. Iku minangka gambar pusaka kang sugih makna, kekuatan, kesabaran, rejeki lan keadilan. Pusaka iki ora mung kanggo dikoleksi, ananging kanggo diajeni, rawat lan digatekake rasa lan tindake. Keris iku guru sejati ing bimbing tanpa tembung, ananging tembus ing rasa. Nuwun, matur suwun.